Gendi bojo sing nomor loro. Tangane. Ya, karo bojone ora masalah. Piye sayang? Banku rak bocor. Ya engko tak tambale. Ya. Tak tambale nganggo cinta. Nek pemetenan bojo telu ayu-ayu kabeh mrene malah ndang mudar ya. Kok saged wong entuk vitamin kok mudar lho. Ndang kanggo makarya jemput rejeki lahi. Bojo telu ayu kabeh pinten golek duit kabeh ora ya mulya. Iya. Ya ta? Aku nyawang penyanyi iki ayu-ayu iki kandhane anggere mulih bareng MC terus kelingan. Petuk karo penyanyi ayu teko ngomah. Lah, petuk bojoku. Oh ya bojone jenengan ya ayu. Rasane nek gila aku. Iki ayu nek pas dandan ngene nang omah ya nggo daster suwek-suwek padha wae. Cukup. Dadi iki tambal ban iki ternyata bisa digarap dengan langgam. Ya, olehmu do laras. Jadi ora mung aku iki tukang tambal ban. Enggak. Cukup butuhing warga bocah nom-nom MC-ne njaluk banyu putih wedang panas segelas kei uyah sithik. Kaya neng hik wae lho apa lho? Yo. Kei kecap ora? Nggih menamung obo banyu putih ngene iki. Kei kecap ora? Kei jeruk nipis? Mboten. Lah banyu putih panas kei uyah sithik. Mergane suarane wis rada glerek-glerek. Nggih. Ala kok niku. Maparingi bir, Pak, nggih. Barang sing munduk-munduk niku. Itu air sehat loh. Air cerdas itu namanya. Sehat piye? Air cerdas. Masarane gendane bar loro 6 tahun asam lambung terus kayak bangsa munduk-munduk ya terus. Langgame ya. Yo, tarik. Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan wit sing halal papan cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik wit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. Mak jedar ana ben pecah wah iki mesti rezeki teko. Mak jedar isih-esok rezekine tambah lumpuk kowe tambah lumpuk tambah lumpuk kowe tambah lumpuk.
panuwun dileni.